tombol rasa kedawa-dawa. Lah ning Asis ki wis cetha kleru lho, Mas. Iya. Aning nek ora nek buktine iki terus arep piye? Lah ya kuwi. Bajilak iki gedhe wong ae. Kiri sapa to, Mas? Kireke Pak Sular. Sing mae prapatan sing enek wit peleme ka lho. Kapan Pak Sular ngukiri? Lah mbuh takon kireke kono. Iki mau malam apa, Mas? Malam Selasa. Pasarane Kliwon ya. Tenan ora, Mas. Oh, bener. Selo-selo kliwon. Aku engko turu ning kamarmu ya, Mas. Lah ngopo? Aku ki malas ketemu Asis ki lho. Males ketemu Asis apa wedi turu dhewe. Wong Asis mau metu karo Tamiye kok. Iya yo, aku wedi turu dhewe. Engko turu kamarmu ya, arek kowe ya. Ya, Mas ya. Ya, Mas ya. Ya, Mas ya. Meh, aja cepet-cepet to, Meh. Aku enten ono to aku. Wong lanang kok jireh to bulbul. Meh. Sak suwene area gadis ilang ning gunung kuwi kok kamare mereka dadi medeni ngono ya, Meh. Iya itu. Padahal barang-barang wis dijupuk karo keluargane lho. Kapan? Wis sasinan ketoke. Pas kalian pulang kampung ke lho. Oh. Tadi kuwi kosong. Kok lawange ora ditutup ya? Nek ditutup kuwi ungkep. Lembab. Marake jamur. Lah tapi kan nek dibuka ngono kuwi marah mikir sing ora-ora. Meh. Sumeh. Sumeh. Aku mati tenan iki, Meh. Astagfirullah, Meh. Sumeh. Oh, cangkrik. Wong lanang kok jireh to bulbul. Dolen klontrongmu ngono. Wah, lucu. Wis, ayo mudhuk, mati tenane aku. Ayo. Mas. Kowe krungu enek wong nyeluk ngono ora, Meh? Nah, kowe iki gurungan-rungonan, Bul. Ora yo, Meh. Mas. Lho, iya to? Lho. Krungu ora? Mas. Krungu, Bul. Duh, ditoleh ra, Meh? Toleh alon-alon wae, Bul. Yakin? Yakin. Si loro telu. Ah.
Ora nek apa-apa ngono kok, Bul. Berarti awak dhewe wis sing rungon-rungonen. Wah, Saya ayo. Mas, Nggih. Lah ngopo to? Bunyi-bunyi pelayan kok bocah ae. Alah, pelayan dogmu iku. Lah ono apa? Ono maling. Mama Rama, ono maling ngono kae. Kuwi lho, anu, ono. Ono rondo manggon ngarep omahku ngono kae. Dudu. Lah ono apa to? Sing jelas to. Ono demit. Alah. Gede gerang kok wediro demit lho. Model apa demite? Gendruwo, wedon, wewe, apa peri? Kon ngetok, tak untale malang. Mas, tolong Cah, Met, tolong aku, Met. Kira-kira nasibe sumeh kae engko piye ya, Sis? Wah, kayak engko diuntal karo tuyul wedok kayak mau, Bul. Tuyul. None Belanda ya nganggo dress kok. As, noni Belanda kok bucel, Bul. As mbuh, banget none Londo, none Jerman, none Prancis, none Konoha. Aku arep turu masjid. Loh, Bul. Aduh. Kayak piye ki engko?